22. Iya benar 22. 22. 22 sing pol dhuwur. Pol dhuwur. Wa qala sallallahu alaihi wasallam. Dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah yuhibbul abdal muta'affifa abal iya. Wa qala dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam inna Allah sunallah. Iku yuhibbu demen sapa Allah al abda ing kawula al muta'affifa kang ngreksa. Sapa kawula abal iyali ing wong kang anduweni keluarga. Dadi Gusti Allah iku seneng. Seneng karo kawulane sing kawula iku mang tansah perhatian nenggone keluar. Suben ngono irkhair. Kowe jumbe nek ndek bojo sing perhatian. Perhatian kalau keluarga. Mengko napa? Muta'affifa. Justru perhatian mun nggone keluarga iki mang menjadikane Allah cinta nggone awakmu. Perhatiane piye? Dadi ngerti aja sampai kon iku ngeweki gawean gaweane wong lanang nok nggone sing gaweane wong wedok. Wong wedok kok kon macul. Ayo wong lanang lucu ae. Lah sing ki apa-apa? Aku badhe umbah-umbah. Lho we, wong lanang kok umbah-umbah sing wedok dikongkon macul. Dadi muta'affif. Iso ngrekso nang nggone keluarga. Wong wedok iku mang wis kesel lho. Ki dadi wong wedok kesel ke urung dadi wong wedok nggih. Wis umbah-umbah masak iku kok ora karuan nyapu nyerapi. Wis sakake nguni sembok pae itu aja nggih, aja guman mae itu gaweane wong wedok. Aku gak wani mae itu wong wedok ben ngono. Arep turu ya monggo nggih. Lah nek lesu ba, ana warung atik bingung nggih. Iya nggih, perkara susah pegawe dhewe nggih. Wong ana warung kok bingung. Iku nek ndek dhuwit ora ndek dhuwit ya utang to. Pokoke nggo gawe nyaman senyaman-nyamane. Lah nek karo sing diombe ya wis engko golek banyu ning jeding mau nek gunung mau nggih. Dadi pokoke urip iku gawe genah sing penak. Dadi mugo apa? Allah mencintai kawulane sing kawulane iki ngerso nok nggone bate keluarga imang keluarga. Wa qala dawu sallallahu alaihi wasallam man bata mat'uban ila talabi ma'ashi aulatihi bata maghfurul lahu. Man sapaunge bata iku suwenge wengi ku mat'ubane susah sumpek. Fi talabi ma'ashi aulatihi ing dalem oleh nuprih penguripane anak-anake. Ana wong kok susah sedih gara-gara mikir ya apa iki sesuk anakku tak pakani dhuwit kondi. Apa tak tukono togel? Apa tak dolo chip? Bar JP. Nek wingi aku takon lho. Togel niku nopo? Togel apa engko tak terangno nggih. Dadi togel iku judi ngene nggih. Paham nek judi ya? Lah judi ku apa? Main kartu nggo dhuwit. Ndak ngono. Judi opae sing dinggo totoan iki jenenge judi tak paham judi nggih. Judi misalnya ngene. Misalnya ngene, misale iki aku mbek awakmu jam 3. Ayo nggon totoan sewunan. Jam 3 iki engko. Iya. Sonia guyu apa ora? Ya, ngono nek guyu dhuwit 1000 pek kowe. Ngono nek gak guyu dhuwit entek pek aku. Iki jenenge toto. Kari-kari jam 3. Lho guyu akhire ning nggon. Iki padha karo judi. Nek balapan mlayu. Wah, tak terus sik. Sepeda santai bae iki. Oke. Tuku kupone 10.000. Engko nek menang to hadiah. Vario. Wah, oke. 10.000. Kowe tuku tiket 10.000 terus numpak bareng-bareng lah kari-kari undi 6 kalah. Berarti iki masuk wilayah ju. Pokoknya apapun sing jenenge totoan iki ju. Judi. Lah sing mbok paham cuma main kertu. Lah sing do main kertu iki mang mbok dolanan gara-gara ber disenani mbokane do main kertu.
padahal ora duwian niku ora judi. Lah nek ana totohane darani judi. Nah, paham nggih? Terus Eka mbek Tasya. Mlaku wong loro. Ayo ditebak kok kene. Iku engko tekone ember dikek Tasya apa dikek Eka? Pironan 10.000-an. Lah ngeten iki ju. Kejaba nek umpama ana wong telu. Ana wong telu. Wong telu kaya ngeten iki. Wong utawa wong lima nggih. Sonia, Eka, Tasya, Anggun, Putri. Dong 10.000-an yuk. Nggih. Ayo dong melayu di sing menang untuk duit umbuan nih kumang. Ngeten gitu judi. Tapi nak ono salah satu sing nyewai, tidak judi, paham enggak? Wes nyewai memberi. Uang lima iki mau, ayo 10.000-an, 10.000-an. Terus laki gak melok kagak, aku wesa. Aku sing anu nol lah, aku melok bayari lah. Bila bergoy kagak melu, gue sing menang sopo ayo kena iku. Utawa ono uang dia sing me, melu, ono wong dia sing melu. Roro Bagas aku melo yo. Iya. Lanang kok melok wong wedok. Lah ketok dhuwit 10.000-ane. Lah Bagas menang ora dijaluki dhuwit. Ya ora apa-apa sebenarnya ora jadi dhuwit ngeten iki mboten cecen apa? Mboten masuk ju. Muga ada utawa wong dia sing melu tanpa bayar oleh melu ngeten iki mboten ju. Tapi sing melu kok kudu bayar ngeten iki ju. Paham ya? Paham. Lah togel kenapa kok diarani judi? Iku kan tuku angka ya, Pak. Oke. Tuku angka. Nek entuk-entuk wae. Lah kok iso? Le, kan tuku kabeh gak ono sing gratis. Kowe mbedhek nganggur ping 10 lan bener lah ora dikeki du. Duit kan. Aku mbedhek 7981. Oke. Mbedhek 7981. Kiri-kiri neng Hong Kong. Oke. Metu tenan 7981. Ora dikeki wong ora bayar. Tapi nek kowe bayar, game bayar ke pelok tuku. Wah, tuku piro Gun? 7981. Metu tenan. Wih, untuk 10 juta iki misal lho Gun nggih. Iki misal. Dadi kenapa iki termasuk judi? Wis paham judi? Hae. Kuaplokan ana wong jotosan. Gul, tuwi ju. Khair tukaran karo Bagas. Ayo didu di kutotan misan. Oke. Okay. Ayo jagoku Bagas, jagoku Khair. Dua atau santenan, lah nek kok drop ya, drop ya duwe dijaluk masing-masing ya cah. Oke. Barang ini ku menang salah si toe, duwe iki mang kena sing sing jagone menang lengket ini kita masuk ju. Judi. Paham. Jadi orang apa main kartu iku mesti judi gak. Eh. Ya nek paham saiki iki nek remi. Remi. Lah yo. Remi. Remi. Remi online. Remi langsung. Dadi nganggo dhuwit ora? Mboten. Nganggo mbenan ora? Mboten. Hah, gak apa-apa. Gak apa-apa. Aku tau gak dede. Lho gak apa-apa. Dadi ki remi dolanan ngeten iki lho nggih. Mboten apa-apa sing marai dosa niku napa? Totoane. Ana jagoan lurah mbok totoi. Aku jago iki, A, aku jago B. Ngene sing menang gorene, 1000-an piye? Yo 1000-an. Ya ngeten iki, Ju. Remi kan ngono kan remi. Ayo, ndi sing iso entuk, misale sing apa ngarane? Sing menang itu jeneng apa? Alah sing remi nek misale jek-jek kabeh, queen-queen kabeh kok tadi ku nggih? Nggih. Kong. Bener kabeh kok tadi ku nggih? Terus misale aku butuh jek loro dibuki kajek sitok, tek nutup ngoten iki lho nggih. Lah kaya ngoten niku. Nek mung niku permainan ngoten ndak apa-apa. Ngene kan biasa sing menang kan sing tok duwe kan? Nggih. Misale ana wong remi wong papat. Terus wong sitok melok amul, aku melok ah. Iki 100 juta nanok. Lah aku tak melok yo. Aku gak duwe lah melok. Ya wis gak apa-apa, gak dadi judi. Karena ada lalang yang melok nanging ora melok mbak bayar gak apa-apa. Ben paham nggih? Jadi, oke remi, domino ndak apa-apa nge. Tapi senajan gak apa-apa jeneng-jeneng langgar sa anu kae. Iki jare apa gak apa-apa ya tenang kowe. Nek abah salah ndak apa sing dikepuri malaikat ae. Malah ning pejet remi. Domino barang.
Niki dak papanen ora dendres malah demi. Lho dek biyen nek cilik ku kan ngono ge. Saking senenge remi ku nek jur bejet ngejar remi iki senenge karo wong tuwek-tuwek. Oh tak untung dia semua. Wong tuwek. Wong dek biyen kan gak mikir dosa cah cilik kan. Nggih. Dadi senajan niku mau oleh kan ora sunah. Oleh ora sunah. Sunah. Oleh mubah wong dolanan ae. Nanging ora sunah lho ge. Ngutur sampe traweh bocah remi. Tarwa iku remi sik nang kene ngading soko lho ge. Walah, ya cilok to ge. Halo Kak, gak apa-apa Kak remi ge. Mboten napa no? Mboten napa-napa. Paham ge? Tapi nek dodokan remi dodokan blureng kan ya mek kaya judi ge. Sing kalah diblureng. Lho, iki judi. Ya maksudnya judi kan? Masuk judi. Totoan kan ora kudu duwit. Wis kalah mangan, kalah mangan ae. Kalah ngombe. Halo, ngombe ana kan sampai blending kan ana. Kata niku termasuk judi. Sing mbok ombe senajan banyu hukume ka haram. Paham ya? Sing sapa wonge susah sewengi utuk su. Anakku tak pakane opo iki nggih? Man bata mat'uban fi talabi ma'asy auladihi. Ana wong susah-susah mikiri anake iki lho tak pakane opo? Bata. Mongko suwengi-wengi sapa wong iku magfuron den sepuro. Lagu sapa lahu wong. Dadi nek ana wong duwe keluarga akhir khair. Suwengi utam mikir anakku sesuk tak pakane dhuwit togel apa dhuwit colongan. Apa pakane lontong apa pitik sing mlebu e. Apa kucing sing mlebu apa kiri tanggaku. Nih. Apa tikus tundungi kita momol tak sate. Nah, dia mikir gak iku kabeh rak haram. Gak boten Gusti. Boten, kula boten badhe makane anak bojo kula kanthi panganan ngoten niku. Lah mikirmu koyo ngoten niku awakmu suwengi utawa bakal entuk pangapurane Gusti Allah. Gusti Allah. Oh, gak malah ya yes, sesuk ana kirek tak blehne kirek niku. Nek ngono gak mikir iku jenenge rencana kan? Rencana niki kanggone wong sing wis duwe bu. Waqala dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam. Man talabat dunya halalan wastifafan anil mas'alati wasayan an iyalihi. Wa ta'attufan an ala jarihi ja'a yaumul qiyamati wa wajhul qamari lailatal badri. Waqala dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam man sopane wong. Talaba luru sapa wong adunya ing donya. Luru sapa wong adunya ing donya. Sing sapa wonge golek donya halal lan ingkang halal. Barang siapa yang mencari harta dengan cara yang halal. Wastifafan lan kanggo ngreksa. Anil mas'alati saking njaluk-njaluk. Ana wong golek donya sing halal. Nekne oleh golek donya iki mang mu istifaf. Istifaf ya apa? Aku mending mergawe lah tek ape ngedol rasa lah. Utawa golek-golek apa sing penting aku gak njaluk anismal asalah. Dia golek iki mang nggo jagani supaya dia gak jadi peminta. Gak jadi peminta wong sing ngemis. Nekne berusaha wadul ndok krangkang nggih, kadang golek ndok gendruwo barang. Oke. Golek ndok gendruwo penalti de, golek ndok ndok apa ndok setan. Oke. Dadi mangkel karo setan ndoke digolek ame didol rene. Oke, ngerti enggak jadi ini? Ya wong nek pinter. Dadi apa sing di gedingi Gusti Allah ya digedingi setan. Mbok lakoni lakon apa sing digedingi Gusti Allah ya digedingi setan. Ya ngerti enggak? Ya kudune nek sing digedingi Gusti Allah digedingi setan nang nggih. Sing digedingi setan mesthine sing di senengi Gusti Allah. Eh ngerti ora nggon? Sing digedingi put. Ya ngerti enggak? Kan belum dikasih tahu jadi enggak ngerti. Setan geding Gusti Allah ya ge. Geding. Ngeloni bojone setan. Lho ngeloni bojone setan. Setan mangkel. Setan ganteng mbok pek. Mbok cak selingkuh. Lho setan kan ana cara menungso ana cara jin kan? Nggih. Dadi wong demenan iki Gusti Allah gak seneng. Sajane setan kan seneng nek wong demenan kan? Nggih. Ana wong zina iku setan senenge mbok. Tapi mangkel setan iki mang guru-guru sing mbok jak demenan iku bojone ndekne.
asem ya kalah ayu aku jadi setan, mangkel setan ya. Jadi uang golek dunyo halal, kita ini ngerasa apa dan gak jadi uang saya ngemis ngemis, kita ngerti ngemis kan? Uang pengemis itu adalah orang yang gelem gak gelem kan saake gelem gak gelem saake awak nanging masa awakmu bercita-cita dari pengemis yang sukses joke ulah tetap jadi pengemis pak karena saya sudah bersumpah lho tek ngono pengemis kepada Allah Subhanahu wa taala wah nek ku bagus nggih dadi kawulane Gusti Allah wasayan lan lumaku ala iyali ngatasé brayate utawa keluarga wa ta'atufan lan welas krana welas ala jari ngatasé tanggane kok kon anu deh mbok tekati mergawe ngono ke mlaku tek-tek aku gen gak dadi wong sing njaluk aku iso ku ngene gawe sirup yo gawe sirup wis pokone tak niate aku mergawe gen gak njaluk-njaluk utawa ngrepotno tong mak ngoten niku pripun jaam besok bakal teko kok nganggu fi'il madhi kok nganggu fi'il madhi kok mbok manani bakal e Pak jaan iki kok fi'il madhi ya nggih lah jaane fi'il madhi mergo jaane iki urung kedadeyan kan mestine yo jaa bakal teko mestine wis kedadeyan wong fi'il madhi ku maknane napa kejaman wis berlalu fi'il madhi nek mudhari yo akan berlalu jaa teko wis ngono ae nek mbak didebat nganggo kayak di debat tasyang malah ngoting nahune kula mboten ngoten kok Pak nggih jaa teko apa ya mul kiamat besok dino kiamat wawajhu ale utahe wajahe wong iku mau kalkomari kaya dene rembulan Lailatul Badri pada malam purnama. Besok tekane wong iku nek nggone dina kiamat iku wong wajahe bersinar lir kadya purnama. Wah nggih. Purnama niku napa? Bulan bersinar penuh niku purnama. Purnama wis paripurna. Oh, purna iku rampung, penuh cahayanya. Jadi nenek nek ngelem wong kaya bulan elek, Bang. Oh, okay. Bulan niku dinikmati bukan dari tempat yang dekat tok nggih. Kudu tempat dari jarak jauh. Kan ono wong di Sawangayu dicapet delon nek kedekan elek. Kan ono kan? Tapi ono sing di Sawang kedekan, wayu di Sawang adoan elek. Edekan elek, adoan yo ayu. Elek padha iku ono. Edekan adoan padha. Tapi nek kowe iku duweng awur wong ayu utawa wong ganteng iki mbok bayangno ae nggih. Dang mbok bayangno ngene ya. Poso-poso kon bayangno iki. Kowe iku nek wis nemplek mbok ambung rak wis garo ayune kan? Nggih. Mbok imajinasimu tok kan ki bayangno paling. Nggih. Lah mbok tamplekno ngene kan ora ketok. Ayune sing ndi? Mang bokonge gedhe ketutupan karo raine nggih. Wis sing mbok bayangno gedhe-gedhe wis ilang kabeh padahal nggih wis ketutup. Apa nek engko nek dipentut? Sing lanang ngentutan sing wedok ngentut. Sumben kita kandani. Kan jodoh cerminan diri, Bang. Lah iki tak jane nung kitab iki ana tentang tata carane melakukan hubungan gawe anak. Maksudnya ora. Lah cuma memang iki ora wani tak jelung masalah kan kudune tak urut ame tak jong nurute te santik wingi. Nek tak jelung ora gak urut nggih. Saake sing ngrungokno engko nggih. Dadi ajane ana. Maksudnya piye? Nalikane nang kene diterangno. Wis eling-eling, iki eling-eling kan undang roro tahun ngarep poso ngarep ke wis gak ngaji, ora wis ndek bojo, ya kan? Lah iki kan terus iki sakjane mulai napa makan dia pengin tak tari. Iki tentang sing ngaji kudu cah gede-gede ora cah cilik-cilik kan nonton guys. Tapi kudu urut. Mulai tanggal nandur iku kan ana kabeh ning kene, carane nandur piye. Lah salah satune misale nggih, misal kok kowe sumben ndek bojo, kumpul karo bojomu. Maksudnya kumpul ngerti? Melakukan satu hubungan. Oke. Okay. Udah kayak ini delok YouTube aja. Oke kak, betul salah ya. Oke. Jadi kan kak, kayak kumpul karo bojomu sumben, misal, kayak kudu ngentot, tuti gue tut. Kudu ngentot. Kok bojomu kudu kan metu sek wes pak. Tapi wong seneng kadang-kadang masih gak peduli. Untuk temlay naudek, kan nonton gak? Dalam keadaan melakukan satu hubungan seks kok sampai ngentut isen nanggone nang jero nggih
ngene iki nek sampe ditakdir dadi anak sumpen niku biasanya anake matine sambil bedet. Lho. Lho ya kan iki ana ning kene saiki. Mat. Makane kudu saru kan. Tapi iki tak rubah. Sebenarnya banyak udah tak rubah banyak niki. Niki dereng teko puncake. Lah tapi ora ujug-ujug waktune wis. Entek ya kan. Alhamdulillah. Lah ndek wingi nek tak sampean nek mulai jam 2, jam 3 sampai jam 4 kan nyandak waktune. Wis tak hitung. Dadi cara menghadapi rumah tangga, cara keharmonisan kan ditoto kabeh. Ya apa carane berkumpul, berjinabat terang nang kabeh. Makane dadi akeh-akeh nek sampe engko terus napa metu bareng. Nek sampai spermane sing lanang ditektir dadi anak, akeh-akeh engko anake mati ya dicambel. Eh iki tak ngundang Roro dadi bojoe. Eh tur ne. Nah iki kan kadung dhe sembrono kan? Kowe ngumpuli bojomu sok mben, kumpul karo bojomu. Oke. Kok kabeh bojone wong biasa. Dadi ya desa. Kowe misalnya sampean ke ndek bojo, kumpul karo delok cahaya mata napa bulan ngoten niku karo ngingeti kadang kan asik. Ini ku sumpen nek sampe lahir anakmu cahayane enggak ono. Nggih. Kok ngoten-ngoten niku kan dereng niki aja akeh. Tanggal-tanggal tertentu sing paring ku anak goblok. Bledek idiot-idiot itu ada. Anakmu nganggo iki gemblong ya beler ae. Ngene ana nggih. Eh, dadi ana nggih. Ngotor nek pas kowe perainan dikumpuli bojomu dadi anak ku anake dadi unta banci. Nek Rino Parmin ku nek bengi Siti. Ya ta. Ya ti. Jadi kayak ngoten-ngoten niku. Jadi pancen banget ya bisa nyandak nggih. Ora katam saiki yo sok poso diterus nek iso gelem ngaji ya. Ya saya. Nek iso gelem ngaji sak jenake sing sak umurmu kan ngajine wis ora sing anu ya sing pokoke khusus sing butuhan-butuhan ngoten niku. Nek iki kebutuhan e. Delok wajah wis wajah rabi-rabi kabeh. Yes. Yes, pokoke jadi ono kene nek pas sumben kumpul karo bojomu mbayangno wong liya kedadeane ngene anake kan ono. Lho karo bojone kok iso mbayangno wong liya iki lho nggih. Karo pacare ternyata teh saiki. Bayangno artis Korea. Lho bojoku Eli kok ngono e. Lah pacarku ganteng ya tak bayangno pacarku e. Engko kira-kira anake bersifatan kaya wong sing mbok bayangno iku mah. Nek ki mbayangno artis Hongkong ya. Berarti engko anakmu sithik pripate. Kayak kori. Ya cipit ka anu. Tapi wajah iki dek koyo desa, tapi dek koyo wong Hongkong. Oke. Desa ya. Dadi nek ngoten-ngoten kuwi insyaallah kok poso ngarep pas menawa bar katam terus dora bide dhewe. Kok astagfirullah lagi ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi aku mau. Dadi engko kowe keben awakmu. Awakmu kan aku rong PKL. Dadi ngono nggih. Awakmu mungkin cek jenenge cah wedok kan pengen penampilane lebih seksi. Enggak. Ngapa ndak diliriki, Bang? Ya, dadi kok apa tak critani. Dadi Siti Aisyah ndek mbiyen yo ngono. Siti Aisyah mbiyen yo kuru juga Siti Aisyah. Waktu ame dinikahno Kanjeng Nabi kuru kan. Kita nek akhirnya terus nek wong kono iku nek kepengin awake bodi ya. Kepengin ketok ya. Ketok seksi, enggak kuru, enggak kelemon. Yo enggak lemon tenanan, yo enggak kuru tenanan. Wajahnya tetap beraura, bersinergi. Oke. Seringo mangan timun karo kurma. Timun karo kurma. Eh? Timun. Anu ya kurma. Anggur. Bukan. Timun anu kurma ge, kurma. Nah. Eh, ke kena ketemu cah nakal-nakal kok cah gurimu ini lho. Kayak cah gurimu ge. Sopek banu cah gurimu. Ya mau gurine cendela maksudnya ge. Dadi awakmu sergep nek tangi turu mangan napa kurma paling ndak 7 kurma. 7 kurma. Sak durunge klebon apa? Apa-apa. Nek mangan kurma 7. Perlune napa? Awakmu gak gampang diguna-guna kayak cah gurimu iku. Gurine cendela maksudnya nggih. Gak gampang di guna-guna nggih. Ya, guna-guna iku
kamu kok jadi kebayang karo kena pelet iku koir terus padahal aku rokok lah sini gak seneng kok jadi kebayang-bayang ya ini pelet islami pelet islami itu ndak ada ya pokoknya ndonga ning Gusti Allah Gusti Allah ya terus ya jadi besok uang sing napa ge wah dadi teko kene iki mang piye wong judhe emang wong sing golek donya sing halal krana ngreksa saka jaluk-jaluk iki mang besok bakal diwelasi dening Gusti Allah wajahe kaya dene lae napa malam malam purnama waman sapa ning wong tolaba golek sapa wong halalan ing perkara halal takathuron ale akeh-akeh mufakiron ale agula-gulan muraiyat ale pamer sing sapa wonge golek rezeki halal ya halal iku gak karom apa nek karom ana wong golek rezeki sing halal nanging goleke mok krana akeh-akehan goleke krana agula-gulan goleke mok krana pamer lagi Allah laki ya bakal ketemu sapa wong Allah ing Gusti Allah yaumul kiamat besok ing dalam dina kiamat wa wa kale utawi wong wa kale utawi Allah nggih iku ale ngatasen man ghaiku ghadbanun utawi bendu nek ana wong golek rezeki halal mboten kok karam nek karam jelas keprok ana nggih ana wong golek rezeki sing halal kun oleh golek mung gula-gulan akeh-akehan duwe pira gas ah kecil ATM BCA BRI BNI duwe kabeh aku. Seket-seket ya. Duwe satasa. Wah aku wong sugih misal takatur akeh-akehan duwe. ATM sak mlegi iku ana isine apa ora nggih. Oh ana cah. Mufakirun angga-anggaan. Oleh golek donya mau angga-anggaan. Gen wah iku lho. Anak sastra, okay. Anak apa hijau, walah. Wong duit kok sak-sakan, jenah enggak nak ke? Muroyan mau gue pamer gen diwahno wong. Diwahno ngerti? Wow, diwahno saya diwono wong. Muroyan maknane diwono wong, maknane jadi berubah bagai. Dia mengikuti zaman. Jadi muroyan krono agak kalle pamer, gendilem wong, bendino nopo, bendino selalu naik salon. Kini salon naik salon mbak, aku bendino naik salon, salon pas tapi salon pas lo gegerku telak salon pas. Besok temu Gusti Allah dari dino kiamat kalle nopo di bendu kalle Gusti Allah di bendu kaki gas. Wafiq hadisin anas saking hadisin pun anas kola daus sopwe kola sopwe Rasulullah kultu matur ingsun jari anas ya Rasulullah do kanjeng nabi al julusu mal iya li abdolu amil julusu wil masjid kanjeng nabi ya pia nas anas al julusu tel lungguh mal iya li karo keluarga iku abdolun luwe utama amil julusu utama lungguh fil masjid yang dal masjid kanjeng rasul kula badai tangkut takut apa nas kulo niku sing apik niku wong ki jagongan karo keluarga jagongan kate kali keluarga nopo lungguh teng masjid kala dawuh sapa Kanjeng Nabi al julusu sa'atan mal iyali akabu ilayya minal itikafi fi masjidi hadza kala dawuh sapa Kanjeng Nabi al julusu teng lungguh saatan sak jambai maliyali serta ni keluarga iku akabulu engsun cintai ilai iku akabulu engsun demeni ilaiya mungguing engsun minal iktikaf istinibang iktikaf fi masjid yang dalam masjid engsun dada masjid sengapik diku iktikaf pak Medina apa Mekah ke kue jagongan gas karo bujum sak jam karo delok tipi bo karo gerbeng tangane bora ke iku jari Kanjeng Nabi lingge sak jam. Iki luwe aku senengi linggih karo keluarga sak jam luwe engsun cintai daripada iktikaf nang ngene masjidku iki Madinah. Nggih. Makane sampeyan nek awal bojone guyon nggih. Wis sampe ngayal-ngayal lah gak apa-apa son nggih. Ngayal lah sampeyan nek swarga iso ngene ora ya, Pak. Nggih. Lah piye makno? Kira-kira nek swarga iku
Ya pokoknya omong sing ngayal, omongan sing asik niku sing ngayal, nek serius malah tukaran. Makanya omong aja serius-serius mari tukar. Ora piye. Pok kok ngayal-ngayal sithik ngono ae. Sumben yo Pak yo. Sumben ngene ki nawur widodari yo seneng aku Pak. Nggih. Jadi wallahu a'lam.